Gurun tanpa hujan, kita turun, kalian heran-heran. Dikasih tugas kita kerjain, tugas video kita ladenin. Menyalakuin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami saking kelompok 3 sederetipun tepangaken nami kula Kirana Ayu absen 18, kula Kalila Levi Azura absen 17, nami kula Humaira Irma Abdullah absen 14, kula Julia Adriani absen 16. Kula ada dua biasa absen 13. Kula Ibrahim Taufik Sirah Pratama nomor 15. Loh, Mbah, kenapa tendel wonten mriki? Monggo pinarak mlebet dalem mawon. Teng jaba sumuk. Kowe lungguh wae, Nduk. Aku seneng lungguh kene. Kowe wis mau apa durung? Sampun, Mbah, kula sampun nedha kalian Ibu. Bu, panjenengan tasih wonten mriki ajeng tidak pundi, Bu? Ora le, iki mau lungguh-lungguh wae. Kok arep lungguh kene apa mlebu? Kula nggih nderek jenengan mawon, Bu. Kula badhe nambung ngunjuk rumiyin. Assalamualaikum, nyuwun sewu Mbah, Pakde, Bude, kula nembe dugi. Loh, kowe wis teko, Bra. Tasmu gede tenan, isine apa? Isinipun sandangan Mbah, kula badhe nyipeng mriki dangu. Kabare bapakmu piye? Apa wis bali? Bapak tasih dinas Pakde, ngendikanipun setu enggal enteng mriki. Vi, kowe apa ana rencana dolan mengko sore? Mboten, Bu, kula ajeng teng griya mawon. Wes, kowe kabeh padha kumpul ning kene wae. Aku seneng. Kowe kabeh sing rukun ya. Ibu, niki panyuwun kula. Mbah, kula pamit rumiyin aja resik-resik kamar. Yo le, gendang resiki kamarmu. Mengko tak paringi mangan sing enak. Mbah, kula badhe nyusul Ibra. Badhe mbantune resik-resik kamar. Wes ora usah melu-melu. Kowe lungguh kene wae. Dheweke wis gedhe, wis iso dhewe. 3. Tetap semangat saking kelompok kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.